Ayo guys, iki ketemu maneh karo aku ning nggih blakrakan guys. Iki aku dolan ning omahe mbokku. Ayo awake dhewe ndelok-ndelok apa sing enek ning jero pawone. Ini guys. Ayo basong guys. Ini basong mbok. Duh. Lawangnya ditutup ya guys. Tak jeda sih yo, engko tak lanjutin nih guys. Oke. Wah, lawangnya dinep. Lawangnya dikunci guys. Terpaksa liwat ngarep iki. Tak. Ayo guys. Tak lanjut nih maneh guys. Iki aku teko pawon iki. Ayo kita periksa ono jangan opo iki. Iwak asin. Asin loh guys. Ya apa ini? Oh kasih dibuka sih. Orane apel. Oke guys. Wih, panganan enak-enak. Mumpung renek wonge tak mangan sik. Oke guys, sampai di sini dulu. Nanti ikuti video selanjutnya. Wes tetep ojo lali di subscribe guys. Assalamualaikum.